Sing ndi kuwi? Cilikanku rambutku dicukur kucing. Tekatokku saka karung gandum. Klambiku warisane mbah kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Kosokan waktu ning kali nyemplung ning kadang. Jaman dhisik durung usum sabun tapi elok dibangun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dalananku mantar cilik saka Lampung. Yo, bis kelima sepadang cilang bulane bunder. Aku digudang sayang gede dadi gambar. Tanggal 15 sepadang cilang bulane bunder. Bareng wis gede aku disontek kebutuhan. Termasuk Tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha potongno iki cerita saka wong tuwa. Alelong Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane mbah kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Ning kali nyemplung ning kadang. Jaman dhisik durung usum sabun tapi elok dibangun. Andukku mung cukup anduk sarung. dolananku Dalananku mantar cilik saka Lampung. wis kumpul baris rakasane saiki wis kumpul baris Kekere kumpul tak wis. Tanggal 15 sepadang cilang bulane bunder. Sayang gede dadi dokter. Tanggal 15 sepadang cilang bulane bunder. Bareng wis gede aku disontek kebutuhan. yo Termasontek Tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha potongno iki cerita saka wong tuwa. Tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha potongno iki cerita saka wong tuwa. Cuwa penggale para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh, ngono. Kok limbuane tek dawa men. Lah iya. Ngono ya, heeh. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya, heeh, gandeng pelawake iki. Biasane iki nggon limbuan tok ya rada didawake. Engko lek kecendaan mesakne penjane Pak Suhadi saha Bu Ati sing bayar. Oh, ngono. Ya Mas Dodok, Mas Komet diatur tindak panggung. Ayo kanca ning gisik gembira. Hale-hale. Hey.
matur sembah nuwun Pak Dargo so Ibu. Ing kandangan ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun temarang rawuh. Ya. Pak Dargo kos so Ibu. Ae.